Bancaan kok suwe men. Gak ngerti nek enek wong wis ngeleh apa piye le. Kok nanti teko yu cemplon, ngomong aku gampang berkat ngono ya. Lagi nade. Untuk menghindari perang dunia ketiga. Siap, Dek. Dia tadi sih yo. Loh, Pak, lah berkatmu ndi? Gak oman Ibu. Oh no. Gak uman. Le, rene sik. Ayo, Dima. Rek gak uman iki piye Pak ceritane? Ngene lho Bu. Soale undangane karo sing teko ki akeh sing teko. Mosok wis hitungane gak uman. Lapo aku nek ngapusi iki lho. Sik le, aku tak takok. Kowe uman berkat, Pak Dek iso gak uman berkat mung piye ceritane? Ngomong apa nane apa kaya sebelum ngomong. Aduh. Oh, wis terjadi konspirasi to jebule. Wis ngomong apa nane? Janjane berkate Pak Demu iki parake ning ndi? Berkate Pak De dikene Mbak Parmiyu. Nek iso makane paling lho maksudmu piye? Ngene lho Bu. Aku bali bancaan moe ketemu Parmi nang dalan. Lah tak takoki entuk berkat konggone Pak Gofur ora. Lah ngomongnya rantok Bu. Ya berkatku tak kekno to. Sakake Bu. Ora lingkungane yo ora entuk apa? Tapi berbagi kan indah to Bu. Berbagi kok karo Parmi padune. Sampeyan ngerti ora? Aku ki gak masak. Mergo ndungu Pak Gofur ape bancaan, mleh wedhus sisan. Malah mok kena Parmi. Lah ngene iki aku kok mangan apa? Aku pengen ndi Bu? Apa nang ngeke Parmi njaluk berkate? Gawat kengku. Yalah berkat mulai, kok tak balekno. De, berkatku. Loh, Pak, sampean kok wis entuk berkat kok ndi? Berkat sing nanggone Parmi mau to tak jaluk meneh. Lah kok sampean dhewe sing jipuk? Lah aku sing jaluk apa ora malah sing presiden? Tenane, Pak. Iya, nyoh ngomongmu mau ora ngeleh. Berkatku iki yo. Piye? Lho. Kok tak tekakno? Pengen sate apa gule? Alah, wegah. Nek gak berkat kuwi wegah. Lho.